Iya. Ah. Jarwa muda mudane sampah prokesno among tongan mengati satan dari praja Jarwa muda mudane sang prabu kresna pembanganan sejak prana jroning praja Jarwa netra narendra yasang langka Rogan Krishna dadi srana jantung praja Netra yaksa ngalangka arane bangsa namana nanti ngapun ngalamun tanpa ukara ayo ya Jo iya turu ya ngaret rai jalma wicaksana tibane ngatare sane percaya wae ngaret rai jalma wicaksana ayo yo Indonesia merewe kotora harjo tindak matyo ngantine nganten wanita Indonesia merewe kotora harjo slapret kakang paria katito hebat konang loro tur nendra komprate jaran ke panyota marake ikan macan makan peka bocah ganong kalian citra weca cakap Gawe
Iya. Ah. Ibunya mesra sangat pada Iya. apa? Iya. Awas. Barang angon loharne kagona watone tumapan pasti kasempatan boyo besok rangot padae apa boyo godok sasamadae apa loko tetap kok ing janji aja Tata Jawa Nadan aku kadase laing janji esakon tansah tak anteni kaya barang angote lohane kakonan watone tomaman masih kesempatan. Yuk, foto bersama Buku Babinsa dan Buku Profil Jago Keamanan ya. Yuk. Iya. Kocok kabeh edak kecekan kai-kai labolane yen sama aku ngawe-ngawe kaya-kaya ngelingake kocok kabeh aja padha turu sore Geto Bato ate koran dadan lo Geto asale kapaten lo Asing matuto iku jenenge apa asal mas ajak ana kadang kate ya ayo udah pilihan yo generasi penerus dari Bibi oh yo ayo yo yo setan ayo setan uteh nah cilik-cilik ya semangat iki wis luar biasa tenan bocah-bocah jual di pasar kan iya out langsung aja mangkok Uning bali balan langsung aja mangkok mana karo mangkok ngapa esa sate tate sangkok atau tekok atau kok atau tekok atau tekok atau kok atau tekok
ngomandang ngebake sak jane pake santok atak tekok takok tak tekok takok tak tekok takok tak tekok takok ayo lasong jabanggo mana darmanganggo ngomandang ngebake sak jane pakesan atak tekok takok atak tekok takok atak tekok takok atak tekok takok ayo iya ayo sing semangat yuk sameknya godale prawadya badhe beretok grabak sesautan serap mawon le sabdo names nama topo jalan tapi apa-apa benda samudra natya seragam merah keberangkatan sang karya samekya bodale prawadya badhe bere tong-tong grabak sesautan serap mawon lera sabdo gawe sama topo dalan tapi apa-apa pindah samudra tanda seragam merah iya ayo lo ngerumpul ayo kundang kan dong coba belum yuk mapet nih sunyi manut yogur saya barang saya keringgingan yuk tersirat su yuk kenara pana cewa raka angan rasa temen dese kapo kelirno ya sakoro ada tanda bisa ngelolo ke atemu
padha ati retan sayang telu kinur ban jiwa raga ngandang rasa dometese kalbu ler ngoyahi segara jatan bisa gloloke atimu saweng kono ngeteni lewong ning ati tanan tok jambi dadya ati sawiji senajan apa tak lakoni dukeprek Sabda Pandita Ratu abang sliramu dadya sisihanku amoge Gusti nglelani tresnaku tan saking mawa mati Ayo Bapak Pawang Dilongi disadarke nek ganti kae jero wis dadi. Iya. Tahan, bertahan. Demi Bante Ngandra. Lari. Yo, Yo dilongi siji moko siji. Nek sadar nek ganti. Ja! Cek dek hekek. Zo. Ucil-ucil. Leboke. Tuntut dit. Juga Kang Mas Kadiparan Tawan Namo Kang Samyo Ya. Yo. Jore Wah, ngeteteke gedeng. Coba gedeng petrol telu. Selekan